Tapi Mbah Nabi Ibrahim niku memang betul-betul cinta dengan Gusti Allah ngalahi cinta di tengah apapun. Dan diuji dengan pilih putra niku ceritanya kan ngipi. Malam tanggal 8 Dzulhijjah. Biasanya tanggal 8 kan diarani dina tarwiyah ngoten nggih. Lane awake dhewe disunahne poso tarwiyah. Jenengan nggih ngertos enten apa kok diarani dina tarwiyah ngoten nggih ngertos. Nggih mboten ngertos. Terus piye? Mun nate poso tarwiyah. Tapi mboten ngertos enten apa kok diarani dina. Tapi ingin ngertos mboten? Ya iki. Dalu niku ngipi Mbah Nabi Ibrahim diperintah Gusti Allah dikeken belih putrane. Nah esuke mikir amin Allah amin syaitan. Perintah niki saka Gusti Allah atau saka setan. Mikir, ya, mikir niku bahasa Arab tarwiyah. Oh. Jadi diarani tarwiyah mergo napa? Mikir. Jadi enten apa diarani tarwiyah? Jawabane napa? Mergo mikir. Dereng jelas iki saka Allah saka setan. Tanggal 8 niku diarani tarwiyah mergo dereng jelas. Perintah niki saking Allah napa saka setan. Pun paham? Enten apa diarani tarwiyah? Jadi jenengan nek pas mikir-mikirke pas dina tarwiyah. Dina tarwiyah dina mikir gitu. Bareng ngoten terus dalune ngipi malih. Kan ngipine ping 3. Malam sono mikir malih diperintah malih sami. Diken beleh Mbah Nabi Ismail putrane. Nah akhirnya subuh niku ngerti iki jelas saka Gusti Allah. Muga ngipi malih diarani Arafah. Ngerti wis mboten mikir wis ngerti kok diarani ngertos. Lah nek mikir terus temu kan berarti kan Arafah kan. Wis ngerti. Terus dalune malam 10 ngipi malih. Berarti yakin niki perintah Gusti Allah. Terus tanggal 10 dilaksanakan penyembelihan. Menurut diarani Yaumun Nahri dina penyembelihan. Nahri niku nyembelih. Yaumun Nahri. Ternyata hikmahipun niku napa? Nabi Ibrahim diuji. Diperintah dikembelih sing paling dicintai. Diperintah dikembelih sing paling dicintai karena apa? Dites. Putrane niku cinta jumatun putrane kali Gusti Allah. Putra niku cintane tinggi pundi? Iki berat lho nggih. Berat apa enteng? Berat. Cara jenengan itu kira-kira diperintah dikembelih dipilih. Sing mereka Gusti Allah. Kadang boten. Kadang saya